Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten dumateng para kadang-kadang kula sutresna budaya ringgit purwa wonten pundi kemawon. Wilujeng ngayahi ibadah siam ing wulan Ramadan taun 2000 menika mugi-mugi siam kita pikantuk rahmat sarta barokah saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kalodhangan menika kula nedya review ringgit ingkang sampun kula unboxing nggih. Kala wingi sejatosipun menika ringgit sampun mbok menawi sampun sawetawis ananging nembe kemawon mentas saking pemulas. Lajeng ringgitipun menapa monggo kita pirsani sesarengan. Ringgit ingkang sepindhah menika ringgit paraga Begawan Abiyasa utawi Sang Begawan Wiyasa, inggih Sang Rancaka Parwa utawi Sang Begawan Sutikna Parwa. Menika ringgit pethakanipun rumiyin ingkang natah menika Mbah Wagya, lajeng pemulasipun Mas Ratino utawi Mas Kethuk Rapli. Begawan Abiyasa utawi Sang Wiyasa utawi dipun sebat Sang Begawan Kresna Dwipayana menika papan dunungipun wonten ing Saptawarga utawi wonten ing Bumi Rahtawu. Nah, menika putranipun Sang Begawan Palasara utawi Sang Resi Parasara. Menika putranipun Resi Palasara ingkang patutan kaliyan Dewi Durgandini utawi Dewi Setyawati ingkang mastani inggih menika Dewi Rara Amis. Sang Begawan Abiyasa menika kagungan putra cacahipun 3 ingkang sepindhah inggih menika Raden Destarastra ingkang patutan kaliyan Dewi Ambika, lajeng putra ingkang angka 2 Raden Pandhu Dewayana utawi Pandhu Dewanata ingkang patutan kaliyan Dewi Ambalika, lajeng ingkang putra waruju utawi putra ragil inggih menika Raden Yamawidara ingkang patutan kaliyan Drayang nami Drayang Datri. Menika mujudaken leluhuripun para Pandhawa. Ugi wonten ing serat Mahabharata Sang Resi Wiyasa utawi Sang Begawan Abiyasa menika mujudaken ingkang nyerat epos Mahabharata. Lajeng piyambakipun menika yuswanipun panjang sanget nggih ngantos jaman canggahipun Raden Parikesit utawi Raden Paripurna menika lair wonten ing Jagatraya. Menika kula caketaken nggih sedherek nggih. Menika pulasanipun. Nggih, senadyan prasaja nggih mboten dados menapa menika nggih mujudaken wayang klasik. Menika ringgit ingkang sepindhah nggih menika Begawan Abiyasa utawi Sang Resi Wiyasa. Lajeng ringgit ingkang angka 2 inggih menika Bathara Wisnu utawi Sang Hyang Hari utawi
Sang Hyang Wisnu Murti menika putranipun Sang Hyang Bathara Guru kaliyan Bathari Uma ingkang angka gangsal. Putra Bathara Guru kaliyan Dewi Uma ingkang nomor setunggal Bathara Sambu, kalih Bathara Brahma, 3 Sang Hyang Indra, sekawan Bathara Bayu. Lah ingkang angka gangsal inggih menika Bathara Wisnu utawi Sang Hyang Suman. Nah, menika kayanganipun wonten ing Nguntara Segara. Menika ringgitipun kados dene Natandwarawati nggih, Prabu Sri Bathara Kresna mawi Makutha nggih. Lajeng mawi jubah selendang sampir nggih. Terus lajeng kerisipun nyole busana kadewatan mrabot jare parang mawi sepatu. Bathara Wisnu menika garwanipun wonten 3 ingkang sepindah Bathari Sri Sekar utawi Bathari Sri Laksmi, wonten ingkang mastani Bathari Sri Widawati, ingkang angka kalih Bathari Sri Yuwati, ingkang angka 3 Bathari Pertiwi. Bathara Wisnu menika lambangipun dewa ingkang njagi keselamatan wonten ing Ngarcapada sarta dewa ingkang andum kabagyan. Pramila wonten ing Ngarcapada menika tinitah mranitis wonten pinten-pinten Narendra utawi raja utawi Brahmana ingkang sayektosipun menika pengen sanget memayu hayuning bawana. Menika Bathara Wisnu ringgitipun kados mekaten pulasanipun. Ya menika rumiyin ringgit penataipun nggih Mbah Wagya, lajeng pemulasipun Mas Ratina menika. Salajengipun ringgit ingkang nomor 3 inggih menika Raden Puntadewa utawi Puntadewa Enem menika ringgit petrakanipun rumiyin penataipun nggih Mbah Wagya, lajeng pemulasipun inggih Mas Ratina. Raden Puntadewa menika putranipun Sang Prabu Pandhu Dewanata kaliyan Dewi Kuntri Talibrata putri saking negari Mandura. Lah Raden Puntadewa menika sayektosipun panitisanipun Sang Hyang Darma utawi Bathara Darma, dewanipun kewajiban utawi dewanipun sesanggeman. Kacetha wonten ing cariyos Ringgit Purwa bilih Raden Puntadewa menika satriya ingkang hambek lila legawa, berbudi bawa leksana, suci, datan goroh. Nah wonten cariyos menika. Nah ananging wonten cariyos Baratayuda Jaya Binangun, Raden Puntadewa menika dipun drawuhi kaliyan ingkang Raka Sri Bathara Kresna supados apus krama dumateng gurunipun Sang Resi Druna bilih Aswatama pejah. Nah ananging sayektosipun Prabu Puntadewa menika boten goroh ngendika ingkang sayektosipun, namung anggenipun ngendika menika ngendika Aswatama menika dipun lersaken Hestritama ingkang sanyatanipun, nanging Hestrinipun lirih utawi alon, tamanipun menika
banter. Nah, pramila Sang Guru Drona lajeng nglokro nggih. Dados semangatipun anggenipun magut payudan lajeng kendho. Nah niki Raden Puntadewa Puntadewa Nem nggih. Pasuryanipun pethak nggih, ganteng nggih, bagus mawi gelung keling terus lajeng busana kasatriyan menika jangkep ngagem kelat bau gelang kalung wulan tumanggal jarikipun sembulean lajeng niki mawi jarik limaran. Kula caketaken gambaripun supados ketingal. Ya menika Raden Puntadewa nggih. Ing benjangipun dados nata wonten ing negari Ngamarta utawi wonten ing Indraprastha. Minangka pangarsanipun para kadang-kadang Pandhawa 5 menika ringgit ingkang angka 3. Lajeng ringgit ingkang angka sekawan inggih menika Raden Permadi utawi Raden Parto utawi Raden Dananjaya. Inggih kasebat Raden Arjuna utawi Raden Janaka. Nah niki Janaka Nem utawi Raden Permadi. Pasuryanipun pethak nggih. Bagus jatmika nyengsemaken nggih. Sinten kemawon wanita ingkang mangertosi pasuryanipun gandrung kapirangu nggih. Awit mangertosi yen Raden Permadi menika tuhu satriya ingkang limpat ing samukawis ing babakan ulah jemparing lajeng ulah kridaning gegaman sarta wasis ing babakan menapa kemawon. Raden Permadi menika putranipun Prabu Pandhu Dewanata kaliyan Dewi Kuntri Talibrata ingkang angka 3. Pasuryanipun nyengsemaken menika ngagem busana kasatriyan jangkep nggih. Mawi gelung minangkara terus lajeng sumpingipun waderan kelat bau kalung wulan tumanggal jarik limaran nggih mawi sembulian jarik kasatriyan jangkep. Nah menika putra siswanipun Sang Resi Drona utawi Sang Begawan Durna menika siswa ingkang tuhu wasis wegik ing samukawis inggih nate meguru dhateng Sang Begawan Padmanaba wonten ing pertapan Nguntarayana. Nah menika wonten ing cariyos Bharatayuda Raden Permadi utawi Raden Arjuna menika ingkang saged numpes wadyabala Kurawa niki ingkang kathah sanget nggih. Kalebet kadang sepuhipun Sang Narpati Ngawangga utawi Prabu Basukarna menika nggih putranipun Dewi Kuntri Talibrata nggih ingkang pinaringan kanugrahan dening Bathara Surya. Nah, guguripun Sang Basusena utawi Prabu Karna menika nggih kaliyan Raden Permadi utawi Raden Arjuna menika. Nah, kula caketaken nggih kadang sutresna nggih.
ringgitipun prasaja. Nanging boten dados menapa menika nggih idep-idep nderek nguri-nguri budaya ringgit purwa. Mbok bilih cekap semanten ingkang saged kula aturaken review ringgit purwa ingkang saged kula aturaken wonten ing kalodhangan Siam ing sonten menika. Mugi-mugi Siam kita tinampi dening Allah Subhanahu wa taala lajeng pikantuk kebarokahan ngantos dumugi wonten ing wulan Sawal ing dinten riyaya utawi wonten ing Idul Fitri ingkang badhe tumapak. Sampun katalumpen subscribe, like, comment, share supados channel menika saged ngrembaka nderek nguri-nguri budaya Jawi utaminipun ringgit purwa utawi ringgit wacucal wonten ing satengah-tengahipun masyarakat Jawi khususipun umumipun wonten ing masyarakat Indonesia lan wonten ing jaban rangkah negari Indonesia. Wilujeng sonten, wilujeng ayahe menapa kemawon. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.